bisa. Oh iya. Oke. Dikawal lagi loh Mas Din. Niki tarif B. Mantap sekali ritme aja, mantap. Bukti nih. Oke. Tetap ingat ini. Oh iya, masuk. Bolo aku sing apian dhewe iki. Ejar tenan. Iki mandor soloan sing paling jos. Oh iya. Masuk. Gimana nengke? Misteri di balik kopi. Kopi ditaruh tembok. Oke. Ora ono nek ora Mas Deni. Sos. Wis delok ta videone pas dolane anakku lho Mas Deni. Oh. Ya. Oke, masuk. Seruput dulu. Oh, mantap. Ono suarane, guys. Ah, ngono ya. Di mana di jalan-jalan di? Munggah kok ngendi, Mas? Manut. Eh, manut kowe to. Kok kene iso? Oke. San. San, golek tiket sik, ndak. Gone anu. Mas Deni di belakangnya Abu Pandia. Kemudian ini ada kaosnya bareng Mas, Abu Seva Mas. Oke, sama kaosnya gitu. Eh? Lah iya, aduh ya, orang ditaran ya, orang dicak ya. Ayo mbak gaya kaosnya, gelem pora, kan ya orang ini. Wes, dan mentolo ya. Masuk, masuk. Ade. Oke. Saya. Jadi ceritanya Mas Deni arep nang Palembang jare. Iya. Wuhu. Arep borong pempek wae. Arep dong. Pempek. Oh, iki iki. Astagfirullah. Hai, Mister Pam. Enggak ya? Oke. Ini guys, detik-detik kita, momen langka ini Mas Deni. Yang sangar, wih lo Mas, E14 wih lo kalau ada tulisan nih wih sangar ya Mas Deni, ini jan kelas dunia wih E14 naik apa? Wih, kabeh sudah ngerti wih makanya kapan? Mas, kapan sih? Good, asis waktu ini mau langsung sih sama yang nanti 14 oke, bulet-bulet. Wes. Oh iki. Kowe pesen sisan. Iki lho. Iki lho. Ah iki wong endi? Oh, wong salat tunggu sih. Iki guys. Momen langka iki Mas Deni karo Mas Adi kawal iki lho Mas Den. Mantap. Iki lho mantap to. Dikawal karo Adi iki lho, Adi bareng lho Mas lu nggon kono iki. Oke. Sing arep nang Palembang sapa Mas sampean? Oh, bule. Ade pisan-pisan melu ya kudu. Oke, denah tempat duduknya. Niki taripe. Ki enak taripe lho. Mau ono kalendere. Wah, Pak Budi ya ora tawani ya. Oh, tapi orang songolas, Ding. Iya, kalender biasa deh. Wis mantap sekali Jan, juragan kita dengan kaos yang baru lur iki ya. Pas sih nang agen nih.
Ketok gagah ya sampean nih. Dua. Tinggal nunggu Pak Budi dulu. Di mana paling bang? Nih Jogja. Jambi. Solo. Iki sing anu iki Jambi. Iki lho paling bang lho Mas. Iya. 480. Ini untuk mangan pisang biasa nih. Ini lho guys, ini gambari lawas iki. Wah mantap sekali, retro Josnan. Ini kalender dari tahun 19. Wah bisa apik ya. Dengan SR2 nomor ya? Oh aku yoran duwe mas. Aku ngerti duwe ini nomornya Pak Budi kayak Budi Citra. Kita menunggu dulu karena bapaknya masih sholat. Depan kita ada agen juga tuh. Mantap kan, jos. Tek boloku sing bagus dhewe iki. Wah. Wes mantap. Mas Deni Mandore Citra tuku tiket Putra Remaja. Mantap. Leker. Adi arep melu tuku. Oke, mantap. Arep nang Palembang, guys. Aku ora dijak. Ngerti aku ngono dijak melu tekan Palembang ya aku. Nanti tak sambung lagi kalau ada info selanjutnya. Pesan untuk hari apa iki? Ora besok kok, minggu hari Selasa apa. Bukti nih. Oke, luar biasa ini. Mantap. Tiket iki guys ono nang Plope. Putra Remaja mantap. Oh iya. Oke, luar biasa iki. Mas Deni arep nang Palembang iki. Momen langka iki. Mantap gayeng iki. Iki ruang tunggune guys, ya, sepi. Iki lagi do cerita apa iki? Mas Eko. Halo. Orang angkat iki. Kata-kata. Boyo lali. Bahagia-bahagiane wong. Nang ora cecekel, tetep ingaingi. Oh iya, masuk ya. Tinggal ya, Pak. Atas-atas, iya atas-atas. Sehat selalu, ya. Pak Wandi, Pak. Iya. Aku melu Mas Deni, Pak. Monggo. Bareng-bareng. Oh, maune kan sakmene. Ora kaya do anu ngejak mendem. Ya agen STJ ning kene iki jane. Oke, sudah selesai guys. Ini dia penampakannya tadi. Piro Mas? Potan Palembang Mas. 480. Terus mangan deh. 500 Mas. Hah? 190 Pak. Nah, terus. Bayar setoran mawon. Oh iya. Halo, cacat gak muni, papa keluar dulu. Heeh. Wis, mangan pisan ya? Iya. Ah iya. Oh iya, masuk. Mas. Mbak. Akhirnya misi hari ini selesai, Lur. Mas Deni sudah dapat tiket yang dimaui. Awal dengan setia sama si topi hijau Mas Adi Mandore Suharno. Halo. Wah rame penumpangnya di kan yang di tebak-tebakan di ini di mantap. Terus rampung tinggal ngenteni Citra Adi lancar sing angkatan jam loro. Udah lah berarti. Abi Fandia masih parkir Lur, Abi Fandia. Rampung, udut meneh.